Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sofia Nurnabila saking Comal Pemalang, siswa kelas 12 SMA Negeri Setunggal Comal. Kula badhe ngaturaken Sekar Mojopat Dendeng Gula Tinjo Maya Laras Lendro Pathet Songo. Lamun sira isin takon yakti bakal gelo miwah kapitunan awit mung gedhe geng sine rumangsa yen wus punjul iku watak kang nora becik kang becik rumangsa yen sira wong cubluk kabeh wus samya nglenggana ngendi ana wong pinter saking ngelmi prayoga kawruh ana luwih ing jaman samangkin
Mudya senja teku kanggo golek sandang bogo aja nganti ketinggalan ing sesami urip kang bagya mulya matur nuwun ngaturaken Sekar Mojopat Megat Truh Malatsih Laras Pelok Pathet 6 Mojopatan kejebut dadi panglipur nuntuni budi kang becik marang bebrayan sadarum tansah suka pengot yekti hanyingkiri tindak awon yen wis pinter kita kabeh kedahipun aja dianggo pribadi wus akeh tuladanipun para sesepuhing nguni gesang tentrem lair batos cekap samenten matur nuwun